Jebona jating bocah ning lari menika ora iso dirasani. Iyeng-iyeng. Bareng sing ora teka wis anggeni kok migrenku kumat. Kaya kaya mak tenut tenut Kakang Durna. Pripun, Dewate? Niku ayah sampeyan sing sowan Wisang geni, sing pun minggah wonten ing Dhatulaya. kandak belak gudu suaru kembar semarante semarante apa lah apa lah kula lepas tangan lho deh pate Nggih enggak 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 kula wes matur enggak didawi apa-apa enggak ada magepan enggak bisa ngerti kula orang melu melu Nggih nggih kakang dulu lah kula semangga akan enggak wotan dawu dipun timbali enggak bisa ngerti wikato si pun menopo sambun cetok iwadene Kedatipun pun piji, wong tengar somat anak prabu ingestino, Misal gini, bodoh rarjo sapratamu ngirca bagus. Pengestune siwa Duryudana selamat tekaku wo. Aku ngatur ke sembah, bakti kukunjuk ngeresaning siwa Duryudana yowo. Yo, ndak tompo. Pengestuku tambah nono, tak gegem dati jimat. Karo sopong ke musuhan mengeresaning wak muing, ngestino. Janjane mau mengkeping ini jen, ning ganding sing Ngawatirake keselamat aku ya kuwi kakangku sing bagus dhewe Kakang Antasena. Mula tak keparengake ngetutake lakuku wa Bondasena. Po wak dhe. Ra praptamu. Slamet tek aku aku aturke baktiku katur ya Pakdhe. Yo tak pompa. Kakang Antasena, piye? Komplet men Ngestina, wis ra usah kuwatir. omong ku kira-kira ana sing ora entuk lan koe Setia murah di Minangkari, di wong Astino, wong-wong Seng Nengkene, kepuru ke adik-adik KB. Ngantel lu lah. Ntasenang, aku ramai rumah lu lho ntasenang. Pokoknya Seng Nengkene tak anggap dadi mungsomu ni, rasa khawatir. Bisa gini, bodohnya ada cusap rap tamu. Si wong Manduro selamat ku, katur ya wo. Yo, tak tumpu ntasenang, bodohnya ada cusap Pakde bule, hus. Aku kuwi ratu. Aku kuwi pakdemu. Aja tak sebut ciri geceke wakmu ning endi papan. Pakde Baladewana di apik. Oh yo, iya aja duka. Ngaturke bekti katur ya Pakde. Yo, satampa pangestune wong atua tampan tak gegem dadake jimat. Angger Mas Wisanggeni wilujeng. Slamet Mbah Patih. Bektiku katur ya Mbah. Inggih, kula tampi. Wayah Mas Antasena wilujeng. Ya, Mbah. Kok pucet? Nggih. Rada masuk angin. Oh, ya syukur ya diwaras-waraske, Mbah. Nggih. Wilujeng, Ger. Selamat tekaku, Mbah. Bekti katur. E, Nggih, kula tampi. Oh, putuku, Ger. Putuku wis anggeni cah bagus, cah jelonep. Padharaja sampun rawuh ta mau wis anggeni. Pengestune Simbah Suka Lima selamat tekaku, Mbah. Aku maturke bekti ku katur. Ya, ya, tak tampa, tak tampa. Pengais wong tua tampa nono ya wisang geni, tak kegem, gak ada kejimat. Onto seno cabagus, selamat. Pengais dunia si mba Sokolimo, selamat mba. Aku mau kiliwat Sokolimo. Masa? hmm -mm. Apa, tenan? Hmm-hmm. -mm. Neng kok Sokolimo kok sepi, gembokan. Oh iya, pancana aku lunga Aku soalnya negoro ngestino, taro-laro no sing soan mula, tak gembok. Lawang Sukolimo. Hooh. Sepi uh, ora ana wong? Ora. Mbingbah Putri kok nang ngarepan. Mbah Putri siapa? Ya iya Mbah Putri garwamu. Oh, ya wis ora apa nesu kowe. Ora, wis pancen tak ujo. Mau ditumpak cah cilik-cilik. Ningku <laughs> dolanan ngalor ngidul bokonge dipecuti. Wis men, wis men ora apa Men bilur kabeh. <laughs> Mengko aku mingkari nambani, ngono Walah pancen tok sejo toh. Heeh, aku seneng nek nambani Mbahmu Putri aku seneng. Oh, cagemblung ora. Sing jeneng wong tuwa kok diingu sak kepenak e dhewe. Arep kaya ngapa kae Putri antasena? Hooh. Oh, Penak nang runggumu ya, Nger? Iya, wis ora kepen kurang kepenak. Bisa ngene. Ana dawuhmu apa wae? Ana wigati apa dene kowe sowan? kok dadak tamu? Mesthine siwa wis nampa nawala saka aku. Iya, aku wis nampa. Wis disurasa. Isine ning Nawala, panjen wis tak surasa isine ning Nawala. Yen pancen wis mbok surasa isine ning Wanawala, mesthi ning Siwa wis tanggap marang apa kang dadi karepe Wisanggeni. Lah saiki ngene. Gandeng Siwa wis ngerti lan tanggap isine ning Nawala, aku mangkaring nyuwun dawing Siwa Duryudana. Piye? Monggo babakan negara Ngastina. Mbok maringake wutuh, aku yo trima. Mbok paringake mung separo, aku yo ora apa waton aku iso misusungake. lawan wong tua ku pendowo, sabab, ngine yowo aku haru kakeng kontosinu ki wong seng uraiso boso, wong seng uraiso totokromo, monggo kan wong tua, wong nyen diwi anak kuwi ora perlu munjungin kung gajah dina marang wong tua nangeng cukup tuminta ingkong becek, pakarti ingkong prayogo, sarto ngerti unggah unggoh lan totokromo woi podo karo wes nyu warga marang wong tua lah gandeng aku iku uraiso totokromo, aku iku uraiso unggah unggoh mula aku pengen wisusung ake Kamulyan ning wong tuaku para Pandhawa sarana aku nyuwun negara Ngastina. Gajeke critane iki tak dudu negaramu. Iki mbiyen negarane Kanjeng yang Prabu Pandu Dewayana. Neng gandheng Kanjeng yang kuwi sulutana ning dan Jati. Monggo bak diparingke marang Kanjeng yang Destoroto. Kanjeng Eyang Destarata nampa pitung kase kanjeng yang pandu, samangsa-mangsa -sama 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 pundhenku pendawa wis padha dewasa ngestina kon mbalekake ning mangune umut gula krasa legi kamukten ora dibalekake ning diparingake karo anake dadi tak anggep siwa duryudana kuwi nalendra nalendra nyilih negara mulo gandeng sing kawogan kepengen jalu ya balekno ora ana jamak rumane wong nyilih kok dijaluk bali kok ora intoki, terus nyilih cara ngendi Pripun, Paman? Bener kok, Ngeten. <tuk> leres niku. Wong nyileh niku ya kudune dibalekke. Lah wong nyileh kok ya ora dibalekke, iki niku ya ora bener. Rak ya ngono, Kangger. Iya, Lah, rak ngaten ta. Mboten sampeyan iki nderek pundi? Heh. Semantaran iki nderek sing payu. Kula menika bingung malah panjenengan menika kaya dene wong Gojek, kaya wong guyon. Mang padhangke ati kula aja ku sembrono. Bisa ngene. Kenapa? Ngeling-eling ana ya, Ngger. Yen to wong tuhamu Kurawa iki cacahake. Yen to ngati negara Ngastina iki tak marang pangwasane anakku wis ngene. Mula kake sawangen. Banjur wakmu Duryudana bakal menyang papan dununge? Aku kudu ngiyup menyang endi? dudu perkaraku.

uripe para pendhawa. Lah kok saiki bareng negara tak jaluk, aku kon mikir uripmu mungkin, nuwun sewu. Wong nandurke bakal munduh. Ngono. Wong jileh bakale ngolehake sapa sing bibiti ala ing kono bakal entuk hukum karma. Kuwi hukuming alam, ora bakal bisa ditolak dening sopo wae. Iya. Ya piye? Piye ni? Entuk ora? Kok sik. Nek nah, ora entuk tak bres-bres ngono rampung kabeh iki. Antasena, piye Sabra. Sabar kok sabra. Ah, <laughs> oh, wong kok kemarai tratapan ora. Rembuke urung rampung kok wis are dibres apa udan apa? Lah iya, lha aku ya ming ngnunggu kok. Nah, anu, kubisang geni, kubisang. Oh, sing sabar, sing sabar. Ora sangkep enak dhewe kaya ngono kuwi. Wis, paring pangandikan. Yen kowe paring pangandikan, tak tampa. Entuk apa ora ne? Nek entuk, matur Nek ora, tak aturi jaga jagang sing jero beteng sing kandel. Wis anggeni nadyan ming wong loro karo Kakangku Antasena mapanane negara Ngastina. Nadyaning Tegal Kulukasetra kabeh para -por putra Pandawa sumuyut sarta wis bantu marang aku, ning aku wong loro til iki ora bakal wedi mungsuh para Kakang? Yo. Heeh, kulo ngge dhewe to gage? Ku Prabu kados pundi? Wis anggeni. Apa wae? Mbah sing sabar nganggo pitung aja sakarepe dhewe. Kosek. Sampeyan kuwi ra sampe melu-melu. Sampeyan ki dudu wong Kurawa. Sampeyan ki wong Mandura. Neng kene iki mung dadi pengayomaning para satra Kurawa. Dene kuwi kuwi kewajiban sampeyan. Wis cukup. Ora sampe menopo perkara iki. Nek melu perkara iki tak katutke dosane, aku ora wedi lho karo Baladewa. Ya ya wis, ya wis, ya wis, ya wis. Ya wis, kok mak tratap aku. Ora sah wedi ne, pokoke gowo aku aku karo sapa-sapa bakal wedi aku. Wedine nek ora tak jajake aku. Wong edan. Mengko. Iya. lan lu heeh engko ora wis to gah aku neng kene ngrembug kaya ngono wis anggep piye gage paringo dawuh yo yo ya piye dinimbangani aku lan kulawa mengko padha kapitunan mungso kowe sek senono yen kowe jabel negara no ngastina tak wenehake ora mung sigar semangka nanging tak wenehake wutuh boyongen aturna marang para pandhawa yayi mangkir miyen ditepongake wayan kowe durung tau wano karo aku iki sumitrane ratu ngestina Sumitra ning Prabu Didana, aku kadange werda anyar saka so, negoro ngawu-awu langit jenengku Prabu Manikmaninten. Pola dalah. Mula kok suwi lewenehi paring dawuh karo aku jebul ngurung jago wiring kuning to. Kakang Antasena, piye? Bener ngendi kamu, Kang? Iki pancen kok bakal dadi pasulayan. Lah wong-wong Astina wis ngurung jago, wis rasa wedi. Eneng aku rasa wedi ne. Nameng wong kaya ngono na nganti aku kalah, weh suratrimo ura urip, na ngalam padang. Toto-toto, iyo to, to, kan? kang, iyo. Gilembuk, singawe, iyo. Ada nanti? Tak nanti ini Sisan gawin, bahannya aku ngantain ini kini cuman mengklungen, aku rasabar na kukian omongan. Omong-omong, na kira-kira deweknya haram bilani, poro-pukulowo. Dintain ini ini jobo, haru kontosinu, Ngono kang, he. Wisang gini, onong paran? Koe sopo? Aku Prabu Manik Maninten. Prabu maning-maning ten. Yo dasar para nyata. Kuwi gatine apa kok banjur maju ning arep kanceng Prabu Gestina. Niat lan sediaku, mangkepengin meper mubal babaling kepinginanmu. Ngelinga yen to iki negara Ngestina iki sayeki pancen bener darbeing ing pandu, Pandhawa nanging sing lenggah dampar ya kuwi Prabu Duryudana. Mula wektu dina iki ingkang rembug perkara negara aja wong liya. kang rembug negara ngastina kuwi sing wenang wong ngesti perkawawa lan pandhawa sing menang, menang rembug perkara negara kuwi ming kurawa karo pandhawa wong liya liyan kebrayan ora kena ngrembug perkara negara ngastina kosek kosek kowe kok iso ngucap sing wenang rembug negara ngastina kuwi ming pandhawa lan saiki aku tak karo kowe nek kowe menging karo aku aku kuwi sapa aku kuwi anak janoko. janaka kuwi Bapa Janaka kuwi panengang ing Pandhawa kuwi peranganing Pandhawa. Dadi upama aku melu-melu perkara Ngastina iki, wes sak trepe wong jrakku duwe darah tumraping para Pandhawa. Aku kuwi anaking para Pandhawa. Mulaku nduwe wenang rembug perkara iki. Lah saiki aku tak takon karo kowe. Kowe iki wong ngendi? Hm? Kowe Kurawa ya dudu wong Pandhawa ya dudu. Kowe iki wong delok Kowe iki nang duwe sambung ora apa-apa karo kula Aku malu melu perkara iki. Saiki sing bener kowe apa aku? Modar. Modar kowe. <laughs> Bapak Dura kok gumejeng. Remen kula, Ah, oh, kula niki nduwe putu pisan geni wong pinter menika remen sangat dan omongane jan ceplas-ceplos ceplis. Nggih. Nggih, wah kula ya marem. Nggih, kula ya marem. Tur dasare kuwi ora cocok nang wong liya Melu-melu perkara iki. Sami, Nger. Kula mboten cocok nang wong liya melu-melu perkara niki. Niki perkarane ni kurawa kurawa kok awang kono kono kau melu melu. Orang beti bisa ngerti, orang beti. Lu, yang Durno kok bobong aku? Hmm, mesti tak bobong rasa aku khawatir. Kosek kakang Durno kok tadi kau ngono. Weh sampe nasi melu melu dati perang, ulam, loh, loh. kau nak perang Ulah musuh sampean. Lu, lu, lu. Kau isang ngatan, ngatan mawan mas beres pakai. Jauh sekali sekali Durno ni tadi apa? Ia orang masalah orang. Terus karpet aku manut. Ini baik. Orang sandat tak gunung tanpa gunung. Tak gawe sayem sayembarane apa? Sopo seng jelek, geden iso ngunggul kadik, daning perabu manik maninten. Iso nugel, jangan ding perabu manik maninten. Nyangking mesrakan, ding perabu manik maninten. Gageh, boyongan agorong asdino, mertun jobo. Ayo, tantan neng jobo. Kowe opo aku seng denganing parti, daning hatiku.